kayu Sing kayu apa nih mas? Ibu yang meledak kayu nah, Wala Nyeteng lah miring ya kena Eh kok miring? Jungkel mah ini malah Tapi ya Rasanya mumet kak Iki jenenge gedang Iki jenenge taplak Iki jenenge jongkas Ngene aku lah ngakani ngin iki jenenge mejikil mejo Masa ke video tetap omong emang ngelak nggak ke video nggak omong nggak pangka omong pena omas ngelak ke video ini kan mikrofonnya cedek malahan nggak jadi nggak oh kak piye nggak jadi nggak jadi kan komputer kok nggak poso ti duit nggak jadi nggak ti duit nggak macul arep wae padha tapi lek lethonge sekilo payu 50.000 padhe jane yo kabeh ngopani sapi lethong kabeh dodolethong iki jenenge bantal kamu keban sangat cinta bantal Judulnya apa yo mado judul bebas aturan main apa judulnya bisa nulisnya yang telak hmm. tapi apa iso? wooo lainnya iseng komen ya komennya kewit ngejudul madu e oh iyo komen entah kewit jadi ganti judul e hehehehehehehe kelku iki lo main hp lo mboh mboh di mboh mboh Matanya di-upload ya Ya surat istiqawah diisir Yang terbaik yang seperti apa Kayak Semenengnya lah Kita montaku plat abang Masane Lah cok sak bateh nyukne ne wis di ta gini ya. Piye lho, tak gedang iki to. Ki cok diunyekne nang piye? Nyap ini. malah mung aku iki. Eh, enggak, Ding. Kan mek HP-ne tok sing nyem nyem. Bagi ono terus ngene barang. pidah ah apilah ngusane pikal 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 yo ben yo ben lan wong dhewe lek muni pikal ngono i pikalno eh jebol sadus ya Allah aduh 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 HP ceblok HP ceblok HP ceblok Waduh, HP ceblok HP ceblok Subscribe ya lho, ya Masih aku dui gak ngerti gunanya Apa subscribe? Hahaha Eh, tau gak nih Suaranya pilek kah? Nah, bila suaranya?